Càng tan xa à, sông hoa tôi ta ta đó trên ni ra se ti thank you.
ketemu jroning ati gunung ragu wowo dulu sutaring netramu gawe bingung rasane ngatiku apa kang dadi sebabe rengno bengi kang grung kapirang Bawani bisa gawe berantaning atiku kuwi wetiku atiku kepingin pinangge Sang Pati Sigro Hanoto Baris nyawiji kumala dampya-dampya kumregut lambang binarung grabya watang agati ku melar ngebegi sora ing gumuruh Sugiyati Kahim Sapramaswari Anyar Jorena Kotkang Kang Hajeng Madala apa kok awan iki banyu mili? Lho mergane pahargyane sesuk. Bener. Para tamu,
Apa ya kler itu aku lagi muni kok ya. Ya kowe kudune kira tok dawa dereng kok. Ya ora ngono kok ya iki trempane Banyumili. Iki anggrawi ngrawakan para tamu iki nek ditumplek-blek sesuk iki gak amot. Ora amot. Mergo mergane iki lho piye iki nek nyedulur ki ya ngene. Lire. Aku ki mbiyen ya wis taun duwe gawe. Kowe kuwi. Netake anakku ki ngundang wong ki 40.000 piyayi. Lha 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 kok ora nampa sumbangan aku. Kowe kuwi. Wis elok lho aku kok. Ora nampa sumbangan. Hah? Ora nek sik teko ngene dadi. Nek karep ngono ya nampa kaya panjenengane. Karek tandurane. Kowe nek tanduranmu apik karo lah tak tandur pari malah tukule suket kalonjono kok iki. Mulake sing apik. Kekancan iki ya sing apik. Piyayi kuwi nek wis kinar apa pinaringan wahyu jodho pasuryane mirip. Iya, mirip. Mbak manten karo Mas manten. Nah aku Mbak Nining nggih. Mbak Nining. Mbak Nining anu karo Mas Andreas. Iki ketoke anu, Mbak Nining niki person Bu Parse. Bu Parse. Lah itu kakak saya. Oh. Oh, lo ngaku-ngaku, Ding. Niki biyen teng mriko serong tahun napa pripun melu ngabekti rono. Kak iki Mbak Ayuku kok ngabekti pitok. Lah umpama. Dadi pengajar isi lho. Iso pengajar apa? Isi ning isi kono. Oh, ngiseni ngono. Heeh, dadi niki Mbak Yuku ki minterke wong liya ning ora iso minterke aku. Lha kuwi tunggale kaya awake dhewe ngene iki. Lha lha ngopo? Penyanyi MC ki isone mung ndongake anger main ndongake muga-muga dadi pinanganten sakinah mawaddah warahmah fiddunya wal akhirah. Ngono kae terus. Nek umpamane tetakan semoga menjadi anak yang soleh, tumrap nusa basa lan agami. Lho, nek awake dhewe ki sing ndongake sapa lak malah arti. Malah morak-marek dhewe. Mula sumben ki penyanyi MC ki bakale jaminannya tuh munggah swarga sing dhewe. Lho kok iso? Lah kan ndongake terus. Heeh, ora nah, awake munggah swarga ning lambe ning mlebu neraka. Kowe. Mergane omongan sak karepe dhewe dadi nek ning surga arep adus, kuwi sikatan dadi nek neraka goleki lambene iki mau. Padahal nek neraka wis mlonyoh lambemu kita omong. Jo apuke aja ngono. Piye-piye? Nek lek jane terus bali, amplope iki cegat. Wong anu ngebel kok jantre cedak mik. Oh, iki ngono berarti apa jenenge iki tase nuansane sragenan. Sragenan. Wis ngancik gayeng. Gayeng. Kudu longkas matraya dan ngasar. Yes. Dhatur kapan nak? Tetes sing tresno to ya. Tetes sing tresno. Ketoke ngono iki ya iso ya. Aku ora yakin. Nek netes ya kerep. Wis Mas wis tuwa ta. Yo wis tuwa sing aran kuwi dhewe lho, aku ora aran tuwa lho. Pancen sinden ngancik lansia iki ya wis kaya mangkene. Lansia lambemu kuwi. Iki kok nyawang klambine penyanyi niki kok kaya lampu nok perapatan kaya ta? Lire. Merah, kuning, hijau. Senengi dhewe aku mesti. Ya ora. Lah hijau mesti mlaku. Ya ora no. Lah kok iso? Malah ngalih ditinggal. Lah nek abang iki kabeh wong seneng. Mula yogane nganggo warna abang iki mergone warna merah paling disukai banyak orang. Kok disukai piye makanya lho anggere wis arep kuning gas mergone aja kena abang. Nek kena abang langsung mandek nonton. Lho, gumun. Wah, abang. Nek kuning iki ngati-ati. Nek bocah iki senengane ngati-ati apa wis ngati-ati. Nek ijo tinggal lunga. Ning dosen lambemu. Tetes sing terus. Aja lambe ah. Lho, cengar. Nek kaya aku iki ning omahku tok cengar akeh banget lho. Oh, kuwi lak sapi ngawur wae. We, wingi kurban apa nok? Sapi, Mas. Lho, lho, piro? Separo. Eh? Separo. Seperapa? Buntute. Ya lumayan wis.